Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi Komensu. Iki cara mono wong buya ki aku buya. Awal cilik-cilik ngono kae salwa. Iki sing termasuk jumbo. Iki mbuka rene apa rene? Oh gak ora sekarep ngene Dik, tak ketokno sing tenanan nggih, Mbak. Iki cara mono tak ketokno sing tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Sawo jumbo. Sini sawo tenan kok, Rek. Ndelok Dik, engko nek anu Dik. Mboten ngertos bayi niki nggih sama-sama nembe pertama kali niki. Nek pamane nek isine sawo. Sawo manilo. Manilo. Ini Mbak isine. Isine ndi? Isine ngene. Isine ki digedher ya. Lah, sing gadah Tegal kan Bunda Dewi to, Bu. Tapi kan kudu digedher ning omase. Lah nggih. Mengke tukul, lagek, pot angin digenjong. Dikene Tegal. Lah, iki sampean gak yo bayani wong. Wah, Pak iso guwet ya wong. Lah ya aku yo lagi iki kok, Dik. Ambune iki yo sawo. Sawo manilo yo iki. Iki bani. Bismillahirrahmanirrahim. Jarak dekat. Ya Allah. Sik Dik, sampean kok sik Dik, bayi sik Dik. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene ya carane ya. Mungkin kedengaran ngono. Nyawa, pripun bayi? Yo inu wong sawo tenan kok. Sawo tenan, Dik. Sawo tenan, Dik. Iki sawo gak palsu ya, pemirsa. Ah, sampean. Sawo tenan. Jadi bayi sawo tenan. Sawo tenan, pemirsa. Manis, Mbak. Manis. Tapi ki teksturnya beda karo sawo sing ngene. Sik, aku duwe contoh sawo sing jerene Mbah Yi kuwi sawo yo sawo tenan, iki yo sawo tenan. Sampeyan duwe sawo cilik. Duwe. Iki yo wis termasuk ya jumbo nek menurute aku. Iki lho ngene. Intan suka. Wah, sik tak jupukno Dik yo sik Amit tak jupuk. Sawo pemirsa, cuma dari segi tekstur ada perbedaan, cuma rasanya ki yo mirip sawo yang kecil itu. Cuma lebih piye Bu ya? Piye ya? Manisnya ndak manis semanis sawo sing kecil. Teksturnya ini lembut sekali. Kayak walok. Nek sawo kuwi kan ada serat-serate. Yang sawo kuwi sing sajane sing diutus di perbedaan. Iya, iki sing sawone Mamah Pita. Iki termasuknya menurutku wis gede soalnya aku mendino roh iki sak pene-pene. Alah. Alah, Dek. Mbak. Ini kan rupanya Coklat. Kak ning. Nah, masih kan teksturnya Mbak yang membuat beda, coba sampean. Ini sing kuwi. Niki. Ya. Iki sawo Sawo gletak iki sawo jenenge kecik ya to. Tetapi nek gede kok nek kecik cilik Mbak. Nah iki gede ya kocak. Ya kaya sawo ta ae. Ya. Ya bener Dek. Ya. Kok sawo tapi beda Mbak rasanya iki kok lembut nah. Piye ya kok Mas? Gak iso dideskripsikan kok ini gak jajal dhewe gak ora pokoke. Yo enak Mas. Enak, cuma ki koyo piye ya rada asing gak sih? Enek maksudnya ki terakhir-terakhir ini misalnya kayak sawo ini kan rada piye ngono ya. Iki lembut-lembut koyo ameh nek tekstur telo ya walong ngono gak sih? Ya Mbak ya. Telo godhog kan enek sing tunel, enek sing ganyos. Lah iki sing ganyos. Tapi kok itu semua putek. Tapi lho kayak kono sampahe lho. Bener. Iya enggak sih, Mbak? Suwun nggih Mbak Lutfi, sampeyan sampun memperkenalkan berbagai jenis buah-buahan. Enek kanco, tahu roh. Buah kayak Grek sapote. Grek sapote terus ki enek meme sapote. Mami apa meme? Iki yo sapote lah.
Kabeh tukul, Dek. Dah yo iki kan nganu to, iki enek anune ngono kok. Mulai tak kodele ning pot. Nangis terus sok ben nek wis anu. Nah, Cek ning perengan. lho, nek iki kan kecike sakmene. Ya ndek gede banget. Iki kan kecek isi sawo, rambut berintik kaya. Gendruwo. Iya rambut Ora, Bu, rambutku ya brintek. Berarti aku gendruwo. Lah nek ber kerana sing enggak. Kene gendruwo kok kene apa? Iya kan aku ndek cilikku anget dolanan nang baturku ning sor lho, kecike Mbah Suwe ning kono kan. Kecek isine sawo. Lah bocah cilik. Aja dicowo ayo ngono. Aku ning isor sawo ning Mbah Suwe. Pokoke nunggu di sawo kan gresuk sampe. Nggih trae gone basu dik piye niku basu lontong almarhum. Mbah Nenek. Kene kenale dengan Mbah Nenek. Mbah Nenek sing apa ya? Intan ki trae dolan iki sing tuwek-tuwek pemirsa. Mbah Nenek, Mbok Yem. Iki alhamdulillah Intan tok neh jembok kar jis. Apa nduk bojo putih kok asik dhewe? Harus ndek men. Tak telepon semut kan. Iki lho wegi. Wis ngono ku lah ngomong mesawo. Iki tugasnya sampean. Oke. Kok ning kulkas sampean Pak O jajali. Pak O dulu talwa. Adik tugasku. Lah sawah ki nek makanan itu dia mendeskripsikan kuwi pinter lho, Dik. Iki anu Bude, iki seneng aku ora patek manis ngono. Nggih, pun pemirsa aku tak lanjut. Tapi lembut kaya Melek, Bu. Melek. Kan wis sithik. Kok ning Wis kulkas wikane nek. mau ada kulkas. Aku wis baret. Barek Bayu. Wis Intan iki lho, Tan. Wis aku wis. Aku panganan ngono. Mau bikin sepoka. Mbak Iwan tak tumbahno sego jagung, kok Enak, Bu, ya. sepoka enak limo. Dia pun pemirsa nanti di lanjut lagi iki. Sama Mas di konten porong. Kose apa? Aku lagi mare anu anggit berengus ya. Orang sawah Mangan Aku serat kamu sakit. ya, Dek. Aku sing tak rumono ya. Pletak wong kancane wong. Nggih, bagian kutok. Ape budal sekolah apa ora nek gak aku ape bok. Turu. Anu Ngoco ning kamar salat, ngoco ning kamar niku dia sing dilerai. Salah. Lah dia dikene apne. Dia budal lah. Dia setengah pitutat kan budal. Nek salah kan. Memang salah. Pengen. Ngocoy mulai Mbak Yo ning kamarku, terus ning kamar sembayang, balik ning kamar Dik Edi. Balik ning kamar salatan neh, terus balik ning kamarku. Balik ning kamar Dik Edi neh, terus sampe budal wis tekan kene balik ning kamar. Ngoco neh. Tekan njaba ngoco neh ning kono. Aku ki niat budal sekolah ora aku emosi Dik. Padahal kita emang jek setengah gitu iki. Kan jam itu kurang seperempat. Kurang Lho. jam itu kurang perapat kok ya bener. Tak ana. Paling ki sing ngalami ngene iki ki ora sampeyan tok, Dik. Paling ki ibu-ibu sing anake beranjak Tapi gadis. iki kena apa ya Mbak Yo saiki lho Mbak. Seneng ngoco. Koconan ya Mbak. Pimpisan koconan makan ya wis ya Mbak. Bolak-balik kan tetep padha ae kecuali nek ngoco pisan jling dadi Meriam Blina, jling dadi Ayu Azari, jling dadi sapa jenenge Marimar, jling dadi sapa lah ngono ngoco nek gak apa-apa. Aku sedih ngrasakno. Jling dadi Gigi Hadid. Kok yo heran aku Jling ngrasakno. dari Sahrini. Dadi Sahrini, jling wah dadi Sahrono. Entar yo. Nggih pun pemirsa, wis pokoke nek esuk iku Dek Dewi trayo ngono kuwi tugasnya sebagai ibu esuk pletok wis gawekno bekal nggo Dio. Engko terus kemumetane ambek Salwa kuwi bendino. Aku terus ngene. Lah ya mesti kayak misalnya ngene kan. Bunda udah dapat MBG kok dibekeli. Ya memang kan jenisnya bocah kan macam-macam toh. Enek sing nek gak panganane mbokane moh ngono. Lah dia ki tipikal sing ngono ki. Dadi ya wis gelem gak gelem ya wis gak apa-apa lah wong. Engko ndek nek iki mari ngene lulus terus kerja kan ya aku wis gak mbekeli. Iki lho Dik masa-masa sing suatu saat sampean rindukan iki kok ngene. Karo Salwa, peng-peng karo Dio. Sok nek padha adoh, padha sekolah, padha kuliah, padha kerja. Lah aku mbiyen nggih setengah 7 wis bar gletak budal sekolah ngono kae to. Ibaratnya 1 tahun yang lalu. Saiki ya wis ora wis tak penakno. Mun iki kadang ya rindu mbari masa-masa buka bontot ning
rasanya. Wes makasih Bunda bayi pinten yo tak gawe terong cepokak babal pager aku. Terong cepokak sama. Nggih, wes untuk 10 menit bayi. Oh. Monggo sing nyuwun, monggo. Terong cepokak iku yo ora kok. Anu sawo apa meng? Sawo raksasa, Dik. Wis pokoke sawo ki Ketleh wong ibu penak-penakan mbok gowo bresi mak. Jerueng. Ini. Cukupno kowe kabeh gawe rene lho. apa? Iki. Sama iki tenan. Iya. Rene lho, enten kok malah ning kono lho. Ketok. Ya tempelnya ya. Iki ya kudu bongkar. Gak usah sekojaku. Ya, Lita jejer ibu. Suruh. Masuk. Tempelan. Itu kabeh iki. Oh. Rene lho, Nduk, kok iso Ya. iki ngobrol-ngobrol sing bayi, ngobrol-ngobrol karo Bunda Dewi, aku tak karo Intan ning Masa. Nang kamera depan. Gak kurang muring gini. Wes wis ketok ae. Kacangnya ditumis, terus terong cepokake di apa jenenge, Dok? Dosen. Cerita-cerita nek biyen pas Bunda Dewi jek ning Sulawesi mengenang masa lalu. Cerita ngene, Bu. Omahku sing di jalan biyen ditumbas orang, saiki direnovasi wapi. Dalem, Bu. Ngono ceritane. Ini iki petekno iso apa ora? Aku soalnya gede-gede. Ya sak mene-mene lho, Dok. Aja gede-gede banget. Gak lah ya. Bae. Gede. Ya. Iki nggo sesuk nduk tempe iki ora mateng nduk. Terong cepokak. Bu, tempat sampah, Bu. Wes kok kene sih. Tempat sampah nang kene sih kok tak dikelompokno ngene sih. Apa tadi kayak kene kok? Intan iki rusuh tenanan Intan. Wah, yo Intan iki ngadeg ya emong njupuk tempat sampah. Kok misal kene sik kok ning kono kuwi enek semute. Anak semute. Oh, iki terima dipletus ngene wis kene kok. Oh. Terong cepokak pemirsa iki. Wes dianu ibu kan. Lah kok kono. Nganggo besok malah cepet, Dok. Enggak usah ngene aja. Ini loh. Keras. Dek, apa nih? Aku lagi buka WA esuk mau. Ternyata Kinara harus pulang, harus bubuk. Lagi tak buka esuk mau. Nah, sekarang saya ke apa? Alhamdulillah ya Allah, pinaringan lancar perjalanannya ya. Kinara alhamdulillah nggih. Boten rewel. Ini cepet wes. Iki masak. Selesai. Langsung enak tapi aku kurangan nih. Kelas. Iya aku 3 minggu. Tak gawe bayi iki lho, cepokak dhisik ya. Pelas engko. Kuwi nek bukan kuwi delok. Iki Iku jenenge sego jagung lek Intan. Pelas lak yo saka jagung to. Ngisormu iku lho ning kresek. Ning kresek ngarepmu iku lho, Nduk. Iki.
Delok tak buka gam apa ora. Delok buka apa? Aku jupuk kongkon aku engko gatelan aja. Buka dhewe. Satu aja. Iseng kacang. Delok tak delok. Dik bingung iki kok akeh sing padha bogang ngono. Itu gak ada kekuatan piye lho. Anak. Kekuatan. Alhamdulillah untuk orang. Bu tak anak enggak usah. Ya usah. Ya jalan nanti cari cek. Alhamdulillah. Akan lupa saja. Ya pegang apa? Tak cekel ya. Tapi gak gatel ya, Bu. Gak. Mbak, Bayi buka warung. Kamu lah bayi. gak engko ae. Nang ngancani bayi. Tiga. 2, 3 kondilan. 3, 2. 2. Alah lah yo, ucul kabeh. Wes tak anune sik, tak ringkesane sik ben rame keras. Wes. Kan tutul sik, Dok. Tutul Iya. sik sebelah. Nah, sik sebentar. Terus bu klik. Ampun. Oh, alah klik cah. Ndak ngomong. Pun. Walah, gosong, guys. Kayak kurang titik ya, Dok. Ibu rasa mbok ketokno ora apa-apa, sing penting sing ketok iki lho, Dok. Nah, dicampuri teri ya. Oh, kegosongan, guys. Kekosongan, guys. Wes ora apa-apa. Jambang. Nah, mundur lagi. Ibu lagi tak syuting. Iki lho, Dok, iki ketok lagi. Ya. Itu yang tunggu gawean gitu apa? Wah, ternyata kegosongan sithik, Dok. Wala ambune ngatek ngene kegorono gara-gara kegosongan, Dok. Wis ora apa-apa, Ora apa-apa. Ngene, Dok. Terus cuma dikasih sedikit garam karo penyedap. Wah, ini pecelong iki masuk, rine masuk. Ngono. Cetak kanan ya. Dicucine sing bersih lho ya lho. Sampai kok ngene. Garam. Kan ibu tak syuting neh. Hahaha. Ya. Masakane ketok kok. Terus rine masuk. Ya, sekarang minta sote. Menendang. Arek kurang sak menit tok. Rambutnya udah diparana menggoreng ya, Pak. Sajane emang dibandu, Dok. Bandune ini kamar kono. Lah ya dibandu ben gak ngono. Kedawan titik iki ya apa ya rambutnya ya biapan metu terus ngono lho. Ngono.
sedikit penyedap. Dikono penyedap. Penyedapnya juga. Menyedap. Iki Bu, enggak. Penyedapnya moto. Oke. Iya. Tenang, iki tenang. Iya, Intan. Aku ndak beli duit lah. Ya, iku ae sing ngekei. Lah, kabeh kuwi Rasa ibrit guys. Nah, wes. Saikine terong masuk. Terongnya masuk no. Terongnya masuk no ya. Nah, kene dene ya. Kak. Belum, ayo. Belum. Nah. Kok nek wis layu. Lage. Teri. Dicek rasanya wis enak, asinnya wis pas, terus di entas ngono. Wis ngono tantok karek njegurno terine. Nggih pun pemirsa nggih. Tak upload niki doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan ngomongan yang salih dan salehah nggih pemirsa. Nah. Cetok ora. Mampun pemirsa nggih. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ambune segere. Alah sedepe ra kaprah. Iki ben nunggu rondo apa bener-bener mateng layu ngono lho pemirsa. Wis iki rasane wis enak ya Mas Tok ya. Nek nyicipi cuma ngene tok. Bismillah. Ampun. Asine empun. Gurihe empun. Terakhir terus niki terine. Nggih to. Blung. Bar. Mintan ki masing masak. Oke.